Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil wahidul ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, asatid, asatidzah, para sesepuh, pinisepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Wakil Bupati Indramayu Bapak Haji Saifuddin, kang alhamdulillah dugi di tengah-tengah kula lan panjenengan sami beserta rombongan Bapak Ibu Muspika Kecamatan Juntinyuat, baik TNI, Polri atanapi sipil, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus tuan rumah, kang alhamdulillah berhasil maksa kula teng bengi kiyen dodok ning kene, dan alhamdulillah kula disediai kursi. Wakil Bupati bae ora diulungi kursi, tempo kita dipai kursi. Alhamdulillah di saat wong-wong pada rebutan kursi, kula malah dipai kursi. Alhamdulillah, karena kursi yen ki kursi kang paling empuk, tanpa resiko, tanpa rebutan, tanpa gegeran, didodokane enak. Alhamdulillah. Beda karo kursi ning ngarep. Iya, kang wis ana tulisane itu sangat berisiko sekali. Nah iya, apa maning dadi wakil bupati serba salah, wong dadi makmum kok bisa kejejek. Iya, tapi ya memang wis posisine wis ngerti sembayang sing aran makmum bakal wong loroan ku rada minggir. Aja ning guri-guri temen konene kejejek kaya porot mau. Alhamdulillah dalu sapuniki kula lan panjenengan sami ya hadir dalam acara peringatan nuzulul Quran sekaligus tasyakkur, ya syukuran diangkat oleh kursi, kan kursi maning kandhane iki. Iya, syukuran oleh kursi, tapi intine kula lan panjenengan sami kandha tentang mudune kitab suci Al-Quran. Ya kang pundi kula lan panjenengan sami wong zaman sekian mulai pada kritis ketika Quran itu dinyatakan sebagai kalamullah. Omongane Gusti Allah jare wong ngaji kah bila sautin bila harpin, laka suarane laka hurupe, tapi kenapa sekian dadine tulisan? Jare omongane Gusti Allah tanpa suara, tanpa huruf. Nah, makanya kula kandhane sing awal dikit. Jadi kitab suci Al-Quran awalnya itu adalah pituah. Engko pituah mau diterjemahkan menjadi pitutur. Pituture konene ditulis, akhire dadi pituduh. Pituduh kang diwaca lan dipelajari iku bakal dadi pitulung. Ya, dadi sing ngawit pituah, pitutur, pituduh, pitulung. Dadi bengi kiyen kandhane pitu, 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 pitu. Karena pitu itu adalah angka Kang endi bahkan ning Arab kata tujuh itu adalah kata yang menyatakan banyak tak terhingga. Jadi nalikane Gusti Allah ngomongaken akeh ku biasane nggo kata pitu. Ya, gawe langit, Gusti Allah gawe langit iku ana 7 lapis. Bumi juga ana 7. Dinane kita juga ana 7. Umure menusa juga pada akhirnya dihitung ki 7-7. Bahkan durung 7, durung dihitung. Masa sih jakam sok kula lan panjenengan sami duwe anak durung 7 tahun, ora puasa, ora dadi masalah. Tapi bakal wis 7 tahun luwi durung puasa, durung belajar sholat, ini sudah mulai bermasalah. Jadi sing dihitung umure uwong ku mulai 7. Engko 7ne ditambah 7, berarti hitungannya ku 7, 14, 21, 28. Itu kapasitas kehidupan manusia. Dihitung mulai umur 7, berarti kudu wis sekolah SD. Ya kan, kok ditambah 7 maning berarti 14. Sekolah wis beli kudu ning SD, tapi kudu meng SMP. Ya kan? Doh, ya kan, karena wis ditambah 7. Jadi bakal 14 tahun anaknya kula ya kudu ning SMP. 14 tahun masih ning SD bae berarti bermasalah. Goblok bocah. Ya, iya kan? Iya, kurang pinter. Engko 7ne ditambah 14 ditambah 7, pira? 21. Umur 21 sekolah wis di SD, SMP, SMA, tapi ning Persikas. Ya, engko 21 ditambah 7, 28 kun ku apa? Anggete menusa lajang di dalam kehidupan. Begitu wis 28 harus sudah punya pasangan. 29, 30 masih dewekan, lawas maning jomblo. Ini rumus rumus. Engkau 28 ditambah 7 pira? 35. Umur 35 itu seorang manusia harus punya pekerjaan. 35 masih nganggur baik, memang dasar bocah males titeni. Ya, nanti 35 ditambah 7 pira? 42. 42 itu umur ajeg pemikirane menusa. Bahkan durung 42 masih durung ajeg. Maksudnya ketika sudah umur 42, disitulah kebaikan yang akan Anda terima. Maksudnya dia kang baka 40, 42 dadi wong tani, wis tutukaken dadi wong tani nih, wis aja mengdagang-dagang mangsa dadi ya. Umur 42 dadi tukang sound, aja melu nyoting, tambah ruwet gone. Iya, harus konsis di umur 42. Nanti 42 ditambah 7 pira? 49. Di umur 49 itu adalah puncak karir kehidupan manusia. Baka 49 nanjak berarti awet. 49 njungkel wis aja ngarep-ngarep mentok. Iya, itu di angka 49. Nanti 49 ditambah 7 pira? 56. Terus bakal wong wis umur 56, punten, aja ado-ado sing segeran kidul, wis meneng, wis meneng. Konene bakal mangkat ado kowe ngrepotna wong. 56, oh, 56 masih melu ziarah Wali Songo, pegel bisa mandek maning mandek. Iya, kuwenku umur 56. Engko 56 ditambah 7 pira? 63. Wong bakal wis umur 63, lamun urip pantes, mati pantes. Duh, kejam temen ya kang ya, serapa titenanang segeran kidul. Ya, esok ana berita innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Siapa jeneng sing ninggal? Anu jewakan ka sing omahe pinggir sawah. Umur pira? 63. Oh, pantes wis tua si ora. Iya, 63 kian masih teka ning pengajian, alhamdulillah. Pantes beli? Pantes. Jadi 63 ku lamun urip ya pantes, mati ya pantes. Engko 63 ditambah 7, pira? 70. Ndongol maning angka 7. Mau kan langka angka 7. Sing awit 7, 14 1 karo 4, 21 2 karo 1, 28 2 karo 8, iya kan? 35 3 karo 5, 42 4 karo 2, 49 4 karo ana beli pitune. Langka sampai 63. Begitu 63 ndongol maning 70, berarti kehidupan manusia awit maning mengawal. Sing maune beli duwe untu ya laka maning untuku. Iya, sing maune ora krungu ya mulai ya ora krungu maning kinki, iya kan? Iya, ya itu kehidupan. Loh, luwis sampean gulat ning kitab endi be mangsa ketemu. Makanya ngundangnya kiai kian ki ora. Kenapa angel ngulati kita be? Makanya kapasitas ning jagat Dermayu sing bisa ngeret kula ku ya wong loro kiyen sing ngarep ki. Jadwal sepira padet teh bakal wabob sing teka tolong kosongaken lebakun kangkin ki dina istirahat kita wis digawa kita. Ya wis, alhamdulillah, ya termasuk kumutarkan ini ya pada bae makonon. Iya, kin ki dina istirahat kin ki wis tulung kin ki kakange kita. Iya, wis sing digawa kakange kita niki sing gawe putek ki kita ki. Iya, tapi alhamdulillah. Jadi cek kang balik maning kandane meng 7 7 7 7. Awale pitua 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 iku omongan yang belum bisa dipahami oleh semua orang. Kuwen arane pituah. Pituah siapa? Pituah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa pituah itu bisa menjadi pitutur? Karena orang yang dekat dengan apapun dan siapapun dia bisa memahami sebelum tanpa ada ucapan suara ataupun tulisan. Maksudnya aja kang, wong bakal wis keparek karo apa bae, karo sapa bae, wis ora kudu ngomong, pasti ngertine. Contoh aja kang, contoh. Ning segeran biasa nenanduran. Sampeyan nandur ceplik ning ngarep omah, diopeni sing awit cilik, sampai tekang ceplike wis gede. Begitu ceplike iku wis gede, jagate panas laka udan, donge metu sampeyan deleng ceplik alum kabeh. Sampeyan sing nandur ceplik ngerti beli ceplik pengen apa? Pengen disiram. Ngomong beli, beli WA beli, SMS beli, nulis beli. Nah, kian. Kenapa aja kang? Wong bakal wis keparak wis beli kudu ngomong. Sekalipun laka suarane, sekalipun laka hurufe, tapi kita sing nandur ceplike paham. Ceplik iki pengen disiram, ceplik iki wayahe diobat, ceplik iki wayahe disemprot. Tanpa suara, tanpa kata, tanpa tulisan. Maksudnya siapa yang bisa memahami omongane Allah Subhanahu wa Taala? Siapa yang bisa mengerti tentang kalam Allah adalah orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Siapa orang yang dekat itu? Adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga pituah saking Allah Subhanahu wa Taala dadi pitutur. Kenapa? Nabi memahami tentang kalam Allah. Dadi bakal wong wis keparek, wis ora kudu ngomong, dau dideleng bae wis ngerti. Sampeyan duwe rabi 20 tahun, iya kan? Wis ora kudu ngomong, begitu dideleng tanggal 15 bulan Ramadan merengut bae ngerti. Durung duwe klambi, durung duwe nggo fitrah. Nggih mboten? Lah ya iya, dari kudu ngomong beli kudu ngomong. Dadi bakal wis keparak ora susah ngomong ya, termasuk wabub wis keparak karo kita ora kudu ngomong yen kudu ditambahi ya kan ora kudu ngomong kin ora kin ya umpama kin mah umpama kin ora lah ya iya. Jadi cek Kang, kalau orang itu sudah dekat maka nggak usah ngomong. Nah, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka beliau mampu mengejawantahkan dari pitua akhirnya menjadi pitutur. Pituture ditulis tujuannya untuk apa? Pitutur ini adalah untuk pituduh menusa jalanakan urip selamat dunia sampai akhirat. Berarti kang Al-Quran adalah, ya kan, pedoman. Ari pedoman ku apa? Pedoman ku kompas. Kompas itu apa? Kompas itu menunjukkan arah kehidupan kita, dari mana dan mau kemana. Makanya dalam kitab suci Al-Quran yang berbicara itu adalah bab keilmuan. Jadi jangan berarti Quran itu judulnya ilmu. Kenapa? Karena manusia itu bisa maju, hidup itu bisa berkembang, desa itu akan bisa menjadi hebat dengan apa? Dengan ilmu. Dudu karo kebule menyan. Desa nggak bisa maju karo menyane disulet kebal, kebul, kebal, kebul. Indramayu nggak bisa maju karo gadak gedek wiridan. Indramayu bisa maju dengan apa? Dengan berkembangnya ilmu dan pengetahuan. Quran memberikan petunjuk tentang ilmu dan pengetahuan. Makanya orang yang berpegang teguh kepada Al-Quran adalah orang-orang yang cerdas dan tanggap tentang kehidupan. Nah, sing beli parek karo Quran, ya delangap delongop bae ndeleng urip. Ana cerita kiyen be kaget, cerita kiyen kaget. Sing deleng Quran nggak ada rasa kaget. Kenapa? Karena kehidupan jare Quran adalah cerita yang diulang-ulang. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Hari-hari itu, kata Allah, nanti akan saya putar ulang di dalam kehidupan. Jadi sing arane cerita ku angger mekonon. Sing awit zamane Nabi Adam sampai tekan akhir zaman ceritanya tetap seperti itu. Cuma pelakunya bisa berbeda, waktunya bisa berbeda, tempatnya bisa berbeda, tapi ceritanya tetap seperti itu. Ya, makanya wong bakal paham tentang sejarah kehidupan. Kenapa? Beli bakal kaget kader cerita kok mekonon-mekonon bae. Nah, akhirnya beli ngarah ke bebodo. Kenapa? Wis weruh cerita mekonon kok endingnya mekonon. Tuh, sing awit cerita zamane Nabi Adam sampai tekang cerita zamane Nabi Yusuf. Priwen Nabi Yusuf, ya kan, disengiti ning sedulure. Maksudnya Kang, lah makane sing awit zamane Nabi Yusuf sampai sekian, ya sampai sekian ketukaran sing paling suwe ku karo sedulur. Maka ora kaget ya beli. Lah ya iya, kenapa? Ya kan sedulure Yusuf sengit bae ning Yusuf karena Yusuf sing paling dieman ning wong tuane. Akhirnya sedulure rundingan apa? Priwen carane mateni Yusuf. Dadi musuhan sing paling hebat ku sing karo adi. Bakal beli karo adi ku beli hebat musuhan. Lah ya sing bengene mekonon. Yung tukaran sing paling suwe ku bakal karo adi. Ya iya, karo wong sejen maksudnya lah mari pemilihan ya akur maning, apa maning balaan ora ya bakin mau nih tukaran. Begitu calonnya pada tukaran beli bakal karo adi ya ora, bakal sira melu moner yang melu men. Iya, dadi cerita bengen kun. Loh, Nabi Yusuf dadine disengiti ning sedulure. Lo kenapa? Ya karena mau sengit bae karena di eman. Akhirnya sedulure rundingan priwen carane mateni Nabi Yusuf, digawa dolan terus dicemplungaken ning sumur. Sawise dicemplungaken ning sumur kan laporan ning bapane, ya kan? Laporane sedulure Yusuf bari gemuyu apa bari nangis? Bari nangis kan, caluk jerit ora, "Bapak, bener jare bapak, mau nih gajah digawa-gawa dolan Yusuf ku padong digawa dolan, Yusuf mati dipangan ning serigala." Cerita nangisnya sedulure Yusuf ku cerita jujur apa cerita bebodoh? Cerita bebodoh. Makanya pelajaran kanggo sampian ning segeran ning Dermayu. Ngapa? Baka anak tamu teka-teka nangis, hati-hati, arep nipu. Suruh bae titenana. Iya, bahkan tamu terus tumrotos banyu mata, "Kang, tulung, Kang, tulung kita ku lakang goriayane kader dela maning, kita ku panen, Kang, ya tulunglah padu 2 juta be ora." Ya bari nangis ora kan, Kang? Iya, terus donge kindi tagi angel kah? Wis meneng aja pendelak-pendelik wong ana ning kene kabeh kader wonge kah? Lah, maksudnya apa? Saya ingin membuktikan bahwa cerita kang ana ning Quran itu adalah kejadian yang berulang-ulang. Ya. Nah, makanya begitu nangis, yang Yakub iku nabi, kena dibobodo beli. Beli. Emang Yusuf mati? Iya, Pak, Yusuf mati. Mana buktinya kematian Yusuf? Akhirnya digawa kelambine Nabi Yusuf sing wis dilumuri karo getihe wedhus ki, Pak, klambine Yusuf delengen, Pak, getih kabeh, Pak, dipangan ning serigala. Dibuka ning Nabi Yakub. Oh, apa Nabi Yakub malah gemuyu buka? Kenapa gemuyu? Nggak percaya Yusuf mati. Kenapa Nabi Yakub tidak percaya Yusuf itu mati? Ternyata kelambine Yusuf masih utuh. Kini serigala sopan temen mangan anaknya kita, kelambine itu dari dikit. Loh, makanya ilmu ini nanti dipakai oleh kepolisian Republik Indonesia dengan nama ilmu namanya investigasi. Beli mungkin Yusuf mati, kelambine masih utuh, ya kan? Loh, kenapa aja, Kang? Karena kejadian ya barang bukti ini anu angger beli ketangkap, klambine beli ketemu barang bukti ini, barang CCTV mati kabeh, ya wis angel kandane. Oh, makono ya kan, makonon selama kian kejadian. Jadi cerita kang ada di dalam Al-Quran itu adalah pitutur kanggo kula lan panjenengan sami. Untuk apa? Menunjukkan bagaimana hidup yang harus kita jalankan. Kejadiannya apa? Itu nggak akan pernah jauh dengan kehidupan kita. Ceritanya Nabi Adam, ya kan, karena kita anak putune Adam, ketika digawe kabeh makhluk kongkon sujud, ana bae sing lawan, beli gelem sujud, arane iblis. Kenapa iblis tidak mau sujud kepada Adam? Ning Al-Quran diciptakan aba wastakbar, karena iblis belagah, iblis sombong, iblis merasa dirinya yang paling berjasa. Akhirnya beli bae kongkon sujud ning Adam, kader bocah wingi sore ulu kita karo Adam, jare iblis, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, sampeyan gawe isun ki sing geni, Adam kader sing lemah, apa hebate Adam? Makanya wong blaga sobut wangil piran aja maning karo kita. Gusti Allah dilawan iblis, kanda iblis kita aja pendelak-pendelak wong sampean, kita lagi kanda iblis. Apa jasanya iblis pada waktu itu? Sadurunge anak Adam, iblis itu adalah makhluk kepercayaan Gusti Allah. Bahkan iblis sempat pada waktu itu diangkat menjadi ketua tim pansus. Weh, anak pansus pengen enggak? Untuk apa? Untuk menghancurkan sebuah makhluk yang melawan kepada Allah Subhanahu wa taala. Makhluk apa aja, Kang? Arane jan. Jare wong segeran menyebutnya Sang Hyang Jan. Engko Sang Hyang Jan duwe anak putu arane Banul Jan. Makanya cerita tertua dalam kehidupan wong Jawa adalah cerita Jan Banu Jan. Emang ana aja kang Qur'ane? Wong ana, kita mah kandaki ana data, ana faktane. Mana datanya? Wa khalaqtul janna mimmarijim minar, aku ciptakan jan itu dari kilatan api. Berarti ada makhluk yang namanya jan. Mung sawise digawe ning Gusti Allah, jan ngelawan. Masih hebat ke kita karo Gusti Allah? Saya Tuhan juga. Wis aja nyembah Tuhan kan sing disembah kita. Makanya Gusti Allah murka, utus iblis hancurkan Banul Jan. Mangkat iblis sepasukane. Lu siapa? Ya Jibril, Mikail, Israfil ku anak buah bengene aku. Ku anak buah mangkat hancur, hancur, habis, habis. Pansus Gusti Allah beli kayak pansus Indonesia suwe. Iya, lu kader ngajar judi online be durung perakat-perakat sampai dina kieu. Padahal judi online bandare mung ana 5. 5 kader. Oh, ake-ake sote sing lembut Dermayu 120 ki. Pak Wabup, bandar kabeh kunku, bandar lembutan kunku. Udah aja beruan kita teklacak kabeh golongan kunku. Lah yang sedurunge ning kono nyembah dewa Zeus kulo gak kita weruwe. Udah, untuk apa jangan saya selidiki ini polanya seperti apa? Arab 3 7 1 3 8 ora 7 7 7 9 9 9 3 8 8 2 7 7 6 6 6 6, nggak ada itu semuanya. Di mana? Itu semuanya di Indonesia, bro. Nggak ada yang di Singapura, Thailand. Makanya aja kena dibebodo. Oh, iya, ning kono maning main sing bandari adep-adepan be durung tentu menang. Bener beli? Main kuclak bandari adep-adepan pasti menang beli? Beli iki maning bandar ini ngendi? Ya goblok aja kena menen kah? Menang aja pendelak-pendelik wong kono kah? Ya ke pelaku-pelaku penyembah dewa Zeus. Gaya bakal gopeki HP kaya wong wiridan, subhanallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Wah, gledeke metu lak kasing pecah dheweke berarti. Lah ya iya pansus Gusti Allah sekali bergerak habis disikat. Iblis lapor, Gusti selesai Banul Jan. Begitu selesai Banul Jan muncul info terupdate apa? Ini ja'ilun fil ardi khalifah, jare Gusti Allah pragate Banul Jan isun arep gawe khalifah maning ning alam dunya. Iblis kan wis pede, berarti reang sing diangkat. Ngeriang sing geratak-gerutuk ngabisi Banul Jan, iya kan? Nah, wis akhire wis pede, wis kampanye mendi-mendi ora iblis ki kita sing diangkat. Donge waya pengangkatan sing diangkat Adam, ngamuk beli iblis. Gusti Allah kok priwen-priwenan, reang sing geratak-gerutuk ngulati biting, ai biting pisan kita nikah. Sing geratak-gerutuk ngabisi Banul Jan, wayahe pengangkatan sing diangkat Adam. Ngamuk iblis temenan. Makane wis lagi ngamuk lagi dugale iblis ning Adam apa? Wa qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Gusti Allah dawuh sujud kabeh ning Adam, maka kabeh malaikat sujud. Sing beli gelem sujud siapa? Iblis. Malah medeteng belik kadang. Wujud apa yang sing pegel, yang sing kemengelan, sing diangkat kuwen kongkon sujud belik. Beli gelem sujud iblis belik. Baka beli gelem sujud aja nih kene. Yang wong lagi nafsu malah medeteng. Oke. Beli ning kene beli apa-apa. Jadi saya umumkan hari ini, kenapa kebencian saya kepada Adam, maka saya nyatakan hari ini bahwa saya oposisi dengan Adam. Mulai muncul oposisi awal. Siapa tokoh oposisi sing pertama? Iblis. Menengah lagi kanda iblis kita. Ya ya bukan yang segeranan aja punten semono nih. Kita mah lagi kanda iblis, ngeriang sing pegel, riang sing geratak gerutuk, sing diangkat Adam kongkon sujud pisan beli bae sampai kapan ora bakal sujud kerutuk bangsa burung. Berarti wes saya oposisi dengan Adam, ya kan? Ya wis ningkir sing kene ora apa-apa kita ningkir kok musuhan selawase karo Adam. Yo ya dakate mekono yo ngangger iblis king masih ngajokna proposal. Dia bagian sengit-sengitan masih jejaluk bae bakal proyek mah iblis king. Kanda iblis kita kecah. Sampean memikir ya kiado yo enggak. Iblis ku ngajokna proposal. Emang ana proposal ya kan bahasa keren proposal ku asli ini menjaluk iku. Ya mungkin belenakan orang masa njaluk. Maka saya sudah mengajukan isini apa? Njaluk baka proposalku kepada yang terhormat Bapak Wakil Bupati, dengan ini saya akan mengadakan pembangunan butuh semen sekian, anu sekian, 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 biayae. Jadi njaluk di sini mah. Lah, isu makane bakal wong tukang gawe proposal ku tukang jejaluk asline ku yo. Lah bakal wong jejaluk bae jare wong segeran apa cekena? Celamit. Berarti wong tukang gawe proposal kok rombongane wong sampean kader kasih ngomong kene. Tegel banget ke sampean mayongan ka. Lah ya iya, iblis ngajokna proposal, proposal. Kenapa? Karena untuk menggelincirkan anak cucunya Adam, saya butuh kekuatan. Makanya iblis njaluk kekuatan ning Gusti Allah. Di ACC beli. ACC, bokat bilang kan dicek ning arsipe. Oh, ana ngun maning Gusti Allah. Kabupaten di arsipe jelas di proposal sing di ACC. Oh, bakal tutu bala dewek yang kok dipikiraken mungkin. Ya kan sing rewangi dikit oh, lagi apa sampean wis aja meng bupati-bupati sampean hajatan terus anak tangga beli dongol-dongol acan ngobeng beli ngerewangi begitu kan hajatan ngobeng beli ya wis ndikane be kaya konon ya aja nyalak-nyalakaken bupati ngono hajatan tangga orang rewang-rewangi acan bakal waya hajatan awas rom ya beli. Lah ya iya semono lagi hajatan aja dikirim jek pun maka dongol beli apa ya terus pantes beli lah bupati mekono. Lah bacare menusa kun kang rewangi beli apa beli siraku. Ya tapi bupati kino beli ngono. Iya pokoknya kalau ini kebutuhan masyarakat oke. Okay. Oh ya, bupati kita. Iya kan konon. Ya iya bupati Riang karena Riang itu juga harus dimunculkan di Indramayu. Merdekanya Indonesia itu dengan kata apa? Kata Riang. Duh, kok kata Riang? Jangan salah. Riang itu adalah kata-kata yang dibikin oleh para wali. Untuk apa? Untuk menunjukkan independensi diri kula lan panjenengan sami. Kita nih orang merdeka, bukan kawula. Baka bengen apa? Kawula. Ing ngarso dalem. Bayangin wah wong bengen. Abdi, abdiku apa? Ya budak iku. Siapa yang pertama kali menyatakan kalimat riang? Kata riang adalah Syekh Siti Jenar. Weh, ya kenapa ya? Karena untuk merdeka itu duduk urusan perang dikit, merubah pola pikir. Kenapa? Karena dulu bangsa Indonesia menganggap Belanda itu adalah tuan. Saya ini kawula, kita bujangnya masa bujang ngelawan. Membangun pola pikir perbudakan supaya merdeka saja puluhan tahun para wali. Puluhan tahun setelah kata reang itu tersebar, lah saya orang merdeka, mereka itu adalah penjajah, baru mengadakan sebuah perlawanan. Siapa yang pertama kali melawan apa Belanda pada waktu itu? Cirebon Indramayu. Duh, Diponegoro setelah pemberontakan Cirebon Indramayu. Pemberontakan apa aja Kang? Pemberontakan yang disebut dengan Perang Kedongdong. Itu dimotori oleh siapa? Oleh Kiai Pondok Pesantren awal ning tanah Cirebon kang kagelar Kiai Jatirah. Oh, kuno Kang ya iya setelah kata reang menyebar Kiai Jatirah, nanti generasi kedua Perang Kedongdong rombongannya bagus rangin. Udah sama. Lo kenapa babakan perang ya pada waktu itu kan urusan dalan. Dalane Belanda mambah mono. Setelah sekian ratus tahun peristiwa lagi babakan apa maning? Dalan maning. Tol. Berarti berulang beli sejarah. Berulang. Jadi balik maning bang zamane Adam kan berulang sejarah Adam nih. Iblis dari sengit bae. Ya pada bae musuh yang paling bahaya bukan musuh yang berhadapan-hadapan. Siapa sing bengene pendukung satu ora dadi apa-apa. Sok diteni. Kita mah cerita iblis kan. Lah ya iya ceritane iblis. Makanya Adam disengiti ning iblis kapan? Ketika Adam itu diangkat menjadi khalifah. Termasuk anak putune Adam kapan duwe musuh? Titenane wis sampeyan diangkat dadi apa? Mulai akeh musuhe. Nabi Muhammad dewek sedurunge dadi nabi, wong Mekah ki ngandel kabeh, laka sing sengit. Nabi Muhammad ning wong Mekah sampai dijuluki kelawan gelar Al-Amin, orang yang bisa dipercaya. Kapan Nabi Muhammad dibenci oleh orang Mekah adalah ketika beliau diangkat menjadi nabi. Begitu Nabi Muhammad dadi nabi, se-Mekah sengit kabeh. Makanya sampean anak putu Adam, umatin Nabi Muhammad, aja kaget bakal ada nanjak disengiti ning wong. Sok titeni. Kapan sampean mulai disengiti ning tangga? Dongke kuat tuku motor. Sengit bae tangga ning sirah wis. Motor apa paling enggak kredit. Ya, lah ya, ketika hidupmu diangkat, di situ kamu banyak musuh. Bawa bilang serok delengan. Siapa jangan RT anyar. Waktu durung dadi RT laka sing sengit. Donge dadi RT, iya terus dek bae tangga. RT apa kayak konon. Kita mah kanda sejarah. Untuk apa? Untuk membuktikan bahwa yang namanya sejarah itu berulang-ulang. Kejadian bengen, kejadian maning ning zaman sekian. Makanya peristiwa Adam, peristiwa iblis, kongkon sujud itu terjadi berulang-ulang dalam kehidupan manusia. Cuma tokohnya saja yang berbeda, tempatnya berbeda, waktunya berbeda, peristiwanya tetap sama seperti itu. Ya kan diangkat dari khalifah, iblis sengit bae, wis bagian sengit kejejaluk mah angker. Ngajokna proposal, jaluk kekuatan, cek dipai kekuatan ning Gusti. Berarti kekuatannya iblis sing siapa? Sing Gusti. Makanya hati-hati karo makhluk siji kiyen. Kadang-kadang duwe bisa kulhu karo ayat kursi, benggal setan diajaki gulet. Setan lagi enak turu dubrak-gubrak ditangtang. Hadir, hadir, ya khadamul ghaib, ya khadamul ghaib, hadir, hadir. Ndongol dikampleng gluntung suruh kukurane. Dah aja nembe dau tingkat santri, tingkat kiai, wali, nabi bengen adep-adepan karo bocah dimpos bun-bunane koreng kabeh jen nabi ini. Aja sembarangan apa maning jagat Dermayu, segeran. Wih. Lah yo bakal Dermayu butane be rolas pinggiran. Rolas sanga mah butane reog kan. Kan mau buta reog Sleman kan sanga. Ngo Dermayu sing jaga rolas buta sing ngawit ujung ya kan krangkeng sampai tekang ujung Sukra, rombongane Bukti Pakso, Celeng Tembalung, Mega Mendung, Tirta Amrita. Oh, sebab pengen lengkap teka rumah sejen kon mau urusane. Lah ya iya, oh itu dan rata-rata mereka melindungi dan masuk ajaran agama Islam. Jadi hati-hati, sakti juga. Lamun dilawan potel suruh kurang. Saja setan-setan hebat kalau setan gorong-gorong be durung tentu menang. Duh, mas aja serok wis aja ado-ado. Wis karo setan lapangan besok. Ning Arimbi keserah gaya. Lah yang sampai sekin durung ada sing wani nyingkiraken sih. Ya. Ya kenapa? Ya karena ketika tidak ngaruh dalam kehidupan, ngapain disingkir-singkiraken malah jakor ya. Ngare disambat tulung tonggonan gawang eriang beli mancing-mancing. Wis gapal yo nggon bal-balan ning kono bengene. Ya, jadi Kang Dadi kekuatan-kekuatan mereka itu dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya waspada. Lu kenapa susah banget? Mereka juga bersama diberikan kekuatan. Untuk apa? Wis aja kanda untuk apa? Sampeyan karo Gusti Allah jadi takoni be bari apa aja Gusti Allah makonon. Siji bari apa? Ya kan mah kuasa. Gusti Allah nyiptakaken babi, babi ini haram. Ya mau nih gak aja digawe maning. Istilahnya rewel temen. Yang rewel banget ke manusia ku ya. Wis tinggal kari meneng. Ya. Lah ya iya lah ya kuasane Gusti Allah. Ya mana makanya kita belajar sing kene. Belajar apa aja Kang? Ya kita maning tingkatnya Pak Kiai Pak Babu. Tingkatnya kiai, tingkatnya wabub, tingkatnya kuwu, ora sempurna. Nggak ada yang sempurna manusia. Terus lagi Gusti Allah sing sempurna bega. Angger salah ning matane golongan kini. Salah be Gusti Allah. Kerep udan priwen-priwenan Gusti Allah wae pengajian je, udan bae. Ayo ya beli. Ya, delengan bawa Gusti Allah ku sing sempurna. Angger salah bae ning golongan kini. Apa maning kita seorang Hasan Wahyudin, seorang kuwu, ya kan, seorang wabub, yen beli salah ning matane golongan kini. Nung Gusti Allah ku sing paling sempurna, ana udan digelendengi. Sampai kita sembayang bae, puasa bae, traweh bae digelendengin bu, je Gusti Allah ku priwen-priwenan. Hari kita sing puasa sembayang angger bae melarat kaya kenen. Hari kan sing ayo ya beli. Mung ora nyeplok bae diganing cangkem. Jadi ya jangan pernah takut untuk dikritik. Nung Gusti Allah bae dikritik awan bengi. Enggal dina Gusti Allah. Untung Gusti Allah Rahman Rahim, lamun kita tak edak rang wong kaya konon. Gusti Allah Rahman Rahim, ayo serok kritikan rasanana. Ya, sewet yang Gusti Allah ya Rahman Rahim. Lu makane, nah makane bakat donga pengen mustajab. Carane priwen? Alemen Gusti Allah. Kenapa? Karena Gusti Allah ngerongokaken ucapane menusa kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti. Jare siapa? Yang jelas omongane kula lan panjenengan saminggal salat selalu ngucap sami Allahu liman sami ang rongokaken Allahu Gusti Allah liman hamidahu ning sapa wonge kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti. Bareng kita ning Gusti Allah ku sering ngalem apa sering glendeng? Lah wis Gusti Allah jadi gelendeng ya apa maning wabub bupati ya kan kubu yen beli digelendeng anak Gusti Allah digelendengi ora meneng-meneng. Wis kader kari cek kari kop diupload MBG apa kaya kene. La ilah. Wis meneng aja pendelak-pendelak nguang dikane kemana. Wah kaya siapa bae sing ngupload. Oh iya. Jadi jangan lah makane kula lan panjenengan yang belajar syukur ku enteng kecape abot sangka neng kene tasyakur bin nikmah. Berarti bakat tasyakur bin nikmah kudu juga bisa bertasyakur bin nikmah. Ya bakat syukur karo keenakan kudu bisa syukur ning blenake. Ngono kan syukure bakal enak bae. Bakal blenak balaka alhamdulillah ya. Ya, padahal janjine sampeyan ngucap enggal subuh Rabbana walakal hamdu ala ma qadait. Gusti, apapun yang menjadi keputusanmu bakal tekalem. Makanya dipai duit alhamdulillah, langka duit alhamdulillah, hilang duite alhamdulillah, kudune memekonon aplikasi bacaan mau kah? Barang kun bakal laka duit, bakal ana duit, alhamdulillah. Bakal laka duit priwen-priwenan. Hilang duite, innalillahi. Hilang. Ya kan je blai je kan. Belaine siapa? Hilang duit, ya blai so teh jare sampian sing hilang, jare sing nemu. Lah makan. Jadi ndelenge aja searah. Kalau ingin melihat Allah itu bentuknya Rahman dan Rahim, maka lihat dari segala arah. Ya kan mana banjir gede, gempa bumi, itu bencana, azab dari Allah. Jare siapa azab dari? Ya bukankah itu belai gede jangan? Ya belai jare sing kenang banjir, tapi bakal jare pabrik Indomie. Rezeki gede laris nih. Loh kenapa? Karena ketika kula lan panjenengan sami ya kelingan atau ngrungu ning salah sawijine ucapan masaibu kaum inda kaum fawaid. Musibah bagi segolongan orang, tapi bagi golongan yang lain itu adalah rezeki. Sampeyan mangkat numpak motor mong dalan gede, ana kontainer liwat di klakson dot kaget, tiba motore bak kecetit, rezeki ta blai? Blai jare sampean, jare tukang urut, jare bengkel motor, iya kan? Jadi Gusti Allah ku ngudunaken rezeki, ta ngudunaken blai. Itu sebuah keniscayaan. Baka Gusti Allah ngupai pangan ning macan, pasti Gusti Allah nyabut ruhe wedus. Gusti Allah ngupai pangan ning wedus, berarti Gusti Allah mateni suket. Loh, ya itu sebuah keniscayaan. Maka dongane kita ku aja dienteni kok beli diijabah-ijabah. Karena Gusti Allah kudu dendeke sampeyan dhewek, endeke wong saalam kabeh. Barang sing disedo donga sampeyan dhewek ta. Lah makane nih. Bisa jadi dongane sampean tabrakan karo dongane wong sejen. Iya kan? Dongane calon kuwu waktu kun kan tabrakan, kin pengen dadi, kin pengen dadi. Ayo, siapa sing diijabah? Merangsane Gusti Allah ndak kedewek sira mayongan ka. Lah ya iya, Tuhan itu milik semua makhluk. Karena beli Allah yang membuat semua makhluk, makanya aja dikuasani dewek bae Gusti Allah. Harus dikekepi dewek bae Gusti Allah kop. Nah iya, emang nggak mungkin bisa. Makanya kita wis ditakdir ning Gusti Allah. Gelem dodonga bega, wis alhamdulillah. Jadi pakainya standar dasar. Standar ku aja dhuwur-dhuwur. Udah di bupati setahun luwih be. Kenapa Indramayu begini begini? Durung lawas bupati gini. Programnya dewek durung dijalanakan, program bengen nggak tergah. Ya bisa aja macem-macem. Iya kan? Lah ya iya, ya karena paling-paling bisa dilaksanakan ketika ada perubahan anggaran kan, Daud gebogaken ning programe. Lo kenapa? Ya karena begitu duduk kan program pengen sing dijalanaken. Ya termasuk kuwu kan. Begitu dodok sing dijalankan bu Rembang des tahun mau. Musa aja ao ao. Makanya wong dadi kuwu apa blaka bakal kita dadi kuwu 100 hari pertama begini begini begini. Perang sana oleh ngatur dewek perang sana. Gak bisa, Indonesia punya undang-undang. Sakane ruwet kayak kenen ki. Nang kesuwen ngenteni undang-undang sih. Wayahe dibagi undang-undangnya durung teka ya keder bagi ya dibagi ngulu ya salah, dadine dicandak menteri agama kah. Yo kenapa? Ya karena pemberangkatan haji sudah jalan, kuota baru masuk sekian puluh ribu. Terus ya terus lamun dikembulakan mana mengsing biasa, enggak nih wis kebek. Iya priwen, ya makanya nunggu undang-undang. Begitu jalan dewek, ya kekek. Nah, ya itulah Indonesia. Jadi priwen wis aja ado mikirnya konene putek. Wis mikiri segeran bedikit, wis pikirannya setoran motore dewek bedikit. Ya yang jadi ruwet ke Indonesia dipikirakan ngono. Indonesia gadange priwen, nanti Dermayu bagaimana, bisa aja bagaimana bagaimana wis ana bupatine dewek. Dipikirakan wis setoran motor kono gadange lunas beli tekang tahun maning. Ya kerepotan kita ini kenapa? Karena kita mikir itu terlalu jauh, bikin standar terlalu tinggi. Standar aja kan, standar sing penting kita gelem dedonga. Mandi itu standar dhuwur. Jadi laka urusan sing penting kita donga. Adapun mustajab mandi ya kun bonus sing Gusti Allah. Sing penting ya kita donga bedikit wis. Ya adapun diijabat beli ini bokat beli kita nih anak putune kita. Ya apa maning sampean segeran anak putu hebat. Wong kaki buyut hebat-hebat gitu. Bapak-bapak bakal segeran gitu. Wah, Cirebon berada ngeper bakal mancing mene. Lu kenapa we sejarah. Wah. Lu bengen makanya diarani apa blok bedug. Kenapa ya? Karena bedug sing ganggu rebutan. Begitu ditabuh pasukan serang Cirebon ki mundur gara-gara bedug gini. Sakti-sakti kaki buyute menyembuh anak putune mah. Iya tapi ya pembeline. Ngapa? Dong bakat turunan wijil bagus ya tadi. Nah, Gusti asline bakat segeran. Bakat turun segeran ku ibarat wijil sampeyan ki wijil unggul, bibit unggul. Wijil bagus. Mungkin aja kaya konon ya durung cukul sepriwen. Iya sepira bagus wijil beli bakat durung cukul menggelundung mangsa burung. Ya. Glundung beli. Glundung sakane puasa beli apa beli. Anak putu segeran anu makun. Iya yang bene durung cukul sih. Berarti kan masih glundung kunku. Aja di larui. Beriwen-beriwen gak anak putu segeran kok cukul kesalip surah ukurane. Oh, begitu cukul langsung dodok dadi kuwu ping 3. Dia mau kan kawur sing kene niku ora. Iya dadi melayu mana kan kentir kini. Durung cukul ternyata cukule mana beli. Bayangin dadi pimpinane kuwu se-Dermayu. Mau nih durung cukul mau nih kuadro. Cukule kan tembong ali. Jadi jangan pernah menghina siapapun. Ya iya kan mah mau Jawa Barat bisa. Sembarangan anak putu segeran aja ilok di EC, aja ilok tina cukul kesalip suruh ukurannya. Lah iya ya, mong durung cukul yakin mam, dadine masih gelandang gelundung, gelandang gelundung. Ya, yang bene jak pun cukul kene ya wijil bagus dideder, diopeni ya gelis cukule. Bareng wijil kun kan kesaut nang banjir winginane kok. Kentir beli ora wijil ki. Bareng wijil kentir ya kan nyangsange ning watu, cukul beli sira. Cukul beli ya beli bakal ya kang cukul aja ngomong beli bakal lo. Kenapa? Karena bisa saja Allah mengirimkan angin untuk meniup wijil kun, akhirnya murag saduwure watu, gletak ning sor, cukul beli. Hati-hati ya memang aja maning tingkate wijil ning dhuwur watu, wiwitan sing dadi kembang sing cukule ning watu dadi bagus beli bagus. Jare riwayate wong Dermayu kan mengkonon, ibarat kembang cukule ning beli tambah mekar, malah akhire arep ngulati ngulati ning kula pegel wis hampir. Duh, apal kabeh nih segera. Hari bokat kita bisa nih solawatan baik segera. Ternyata nyambung juga lebak. Alhamdulillah. Jadi bakal kembang bae sing cukule ning watu beli bisa tambah mekar, malah akhirnya apa maning wijil gelandang gelundung. Makanya bakal durung cukul ya ruwet. Enggak, wong ditakokaken kabeh, aja maning kiai, aja maning wong edan be ditakoni pira sing metu nomor suk iki. Iya kan? Lah ya bakal masih wijil berarti masih glundung beli. Masa apa bae sampai tekang mbak buah wis putek malah takon ning angin. Oh angin, tulung todok kena kekasih ning endi, sun rindu wis pengen sono ora bakal bosen kon delengen. Wah, angin ditakoni bareng angin angin puyuh ya mulak-mulak bengkok. Jadi ibarat wijil-wijil boleh makane alhamdulillah Segeran Kidul mau tek cek penduduk Islam kabeh. Alhamdulillah ya, terus ya udah bakal wis Islam wis alhamdulillah, terus aja diwedeni-wedeni Islame wong Segeran ku konene sesat kafir, mesti mangsa ngaram bedal wong Segeran sih. Masa wong Segeran bedal sing Islam wis beli mungkin. Lho, sok bokat beli ngaten semua yang semeni akeh serok ana beli sing duwe cita-cita tahun ngarep Marian Islame ngacung serok. Ana beli. Lah kedelengan. Delengan beli jembong padahal sembahyang beli bocah kun kuan. Puasa beli, nggal dina maksiat bae pagawean. Tapi kongkon metu sing Islam beli gelem beli. Bokat beli ngandel serok takon anak. Par ana wis kono sira kader Islam ora campleng ora apa Islam ira. Sembayang beli, puasa beli, nggal dina maksiat bae. Terus metu wae serok sing Islam serok bakal beli ngajak gulet ukurane kok. Aja sembarangan ngomong kayak kenen-kenen gak Islam yang ke Islam gitu. Iya kan? Lah ya iya, makanya hati-hati. Wong Segeran saya diwedeni sesat, diwedeni bid'ah. Ora iya ora iya. Serok ngomong bid'ah teman-teman, tahlilan jalan terus, pegel dewek terus suwene mah. Iya ora ya? Ya kowe paling dugale kan ngomong tahlil bid'ah, marhaban bid'ah. Ning berkate kedoyan bocah kene. Nyemengiti kiriang mah. Ya karena makane kula temu. Apa yang tidak ada di Indramayu, Indramayu subhanallah. Bahwa subhanallah kula metu mengjaba ku durung nemu sing kaya ning Dermayu. Kuwi Ramadan bae pemecah rekor dunia akhirat. Trawe Dermayu. Lah esrop siapa sing bisa trawe 23 rakaat 7 menit. Bayangin cuma ana ning Dermayu kuno. Subhanallah. Wah hebat tuh. Ya kita kan korban manci. Loh, yang kita sing sering metu ning Dermayu cek. Subang, Majalengkong, Cirebon pada takon, Ustaz, katanya di Indramayu ada terawih cepat, betul. Itu bagaimana? Jangan tanya bagaimana, coba aja sendiri. Lo maksudnya serok terawih dewe kan 23 rakaat 7 menit bisa nggak? Oh ya nggak bisa, ya wis berarti hebat wong Dermayu, kalah sira. Dermayu dilawan. Ya sampai takbir. Bang, Kang, betul nggak terawih sampean 7 menit? Hok itu nggak bener. Ih, nggak bener. Jadi yang bener 6 menit tahun gini kita. Hebat tuh, hebat. Gula dewek nyacak beli sanggup. Ya kayak ngapa beli? Ya terus sampai ini ya aja belaga-belaga kader kena yang segeran. Oh, segeran kok ya kayak serogana beli ning segeran sing pengen terawih ngglati sing tumakninah kuning endi, sing wacane tartil, sing terawih santai. Ana beli sing glati mekonon. Lah, ka paling sing gulatane gak sing gelis ning endi. Ya re ya. Wong ana tanggane ngepot bae arep ngendi je traweh, ngendi masjid aja bengi kiyen sing imami lu kuwen suwe. Iya bener. Api apal lima masjid endi sing balap, endi sing kenduk. Engko bakal bengi kun sing imame kun balap. Lah bakal bengi kun, iya balap tapi ceramah suwe jese kun. Api apal kabeh dadi nggelati terawih kan laka. Ya kan jadi makanya standar dasar. Sing penting gelem terawih. Aja guna yang segeran standare Mekah. Ngimami maghrib ngwacane Al-Baqarah setugel. Lu salah serok siapa sing bisa nyewani nyalakaken? Ayo ini enggak kan Arab ya mekonon. Terawih besok sejuz, setrawian sejuz, setrawian sejuz. Terus dicacak ning segeran serok bakal pengen diarani imam sowak. Loh, ya serok baik sampeyan ngimami, ya kan trawe surate ngalal-ngalar, donge balik apa makmum ngomongnya alisan imam sowak. Oh maghrib jebak koroh. Iya, salah yang enggak salah, tapi yang ngukur lah, yang segeran. Ya kan makanya imam ki subhanallah. Hari digawe kendo makmum geger. Serong imami trawe bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Serok wacaan trawe makenen. Dau siji makmum wis dijawil, komeng ke ajang kene. Imam yang wacanya kayak kene arep kapan prakate. Barang warungnya kita kudu buka maning jam semono. Iya kan? Tapi bahkan yang segeran kan Fatihah yang gelatih sing saambekan bae ora. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Lah ya alhamdulillah. Ya itu standar dasar aja dulu. Tak batas standarnya keduwuran kok ini berat. Iya. Tahlilan ya tahlilan standar segeran bae illallah 21 atau 33 kulhune 3 ya wis pragat. Ojo kun medume dheweke tukang wirid tahlilan 3 bengi illallah ping 1000 illallah illallah ya makmume beli pegel kadak gitu kadak gitu kadak gitu. Jadi standar dasar 33 umum 33 1000 oli bakal dhewe kan los. Tapi bakal akeh wong ya aja nglarani wong. Dene tahlilan balik tahlil merengkel nafsu benang apa? La ilaha illallah 1000 donge metu jejabure soto mangkok cilik coba bayang. Kalesan je kalesan. Illallah ape pegel kadak gede donge metu je mangkok cilik. Sotone je paling ana miris je bongkone. Illallah 1000 je sira. Jadi jangan pakainya standar dasar. Ya, sing penting gelem prawe. Ya adapun pengen bagus yang ko alon alon terus nggak usah nyalakan yang masih standar. Standar makonnya sumbat gelem trawe bek alhamdulillah sing ora trawe ne pirang-pirang. Ya kadang-kadang ribut dem ngono sing urusan sing pada trawe akhirnya sing ora trawe lah sing ngopeni dadine. Ngurusan ya puasane rebo tak kemis. Ika sing ora rebo ora kemis ke masih akeh. Ya sing bener ndi wis aja takon sing bener. Lho, yo gerhanane be wingi. Lho. Purnama penuh itu tanggal 14. Baka 14 wingi, berarti sing bener siapa? Sing Kemis. Duh, hijrah hitungan baka sing Kemis 14 pas. Duh, ya tapi kan lah kasih ngakui kesalahan, ora bae. Ya tapi salah beli wis beli. Ya kayak sampean bisa aja ngotot-ngotot maning. Ya tapi di Arabnya sendiri hari Rabu. Kan waktu itu lebih dulu Indonesia daripada Arab. Yang baka bocah goblok ya mengkenen kandane gitu. Ya memang baka serengenge mau lu Indonesia ada serengenge ini sing wetan. Di baka wulan lu metune sing kulon. Ya makanya suruh bae anda beli rukyat ngadepe ngetan. Laka yang wulane metune sing kulon jeung ngelatin yang ngetan. Ya masa ketemu wah sampai kapan beka. Maka pengen weru rukyat yang ngadepe ngulon karena wulane metu sing lah baka wulan metu sing kulon sing deleng ku Arab dikit kita dikit. Arab dikit makanya pantes Arab ulu. Jadi bisa aja ngotot ngerti beli ngancil. Wah, ya itu enggak sah karena pakai hisab. Hisab itu ilmu apa? Hisab itu ilmu yang diakui oleh Al-Quran. Duh, dong Al-Quran sing ngomong wasyamsu wal qamaru bihusban. Anane srengenge karo wulan. Kanggo apa? Kanggo hisab, kanggo ngitung. Ya, wa ja'ala syamsa diya wal qamara nur wa qaddarahu, diubengaken ning Gusti Allah. Untuk apa? Li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Agar kamu tahu hitungan bulan, hitungan tahun. Karena makanya. Jadi ya santri gak kudu belajar hitung-hitungan, belajar falakiyah, Syamsul Ma'arif bisa. Anak-anak sing luwih cepet hitungannya wong segeran. Bahkan yang segeran mah setahun ya kan full dalam satu masa cukup ngitungnya 8 tahun. Digawe rumus arane jimalutu patro nem lu 1 5 3 7 4 2 6 3. Tahun kin tahun apa aja Kang? Tahun dal. Bakat tahun dal, bakat dal ku nilai papat. Masa dal papat aja Kang? Alif ba ta sa jim kha kho dal 8, bocah SD TK kini. Lah baka kiai menghitungnya gewis abajadun alif 1 ba 2 jim 3 dal 4 he 5 wawon 6 z 7. Baka beli ngerti meneng sakane ka. Beli ngerti ngotot dadine. Iya kan? Terus bulane itu 2 5 6 ji 4 matu jilo. Nanti nilai bulan ditambah dengan nilai tahun sama dengan hari pertama bulan itu. Contoh aja Kang, contoh Syawal, Syawal ku jekang tanggal sijine dina apa? Raya ko? Ya kari ditung bae kini tahun 4. Ya Syawal itu berapa? Tu ro lu ma 6 ji ro 4 ma tu Syawal ku 7. 7 karo 4 11. Serok hitungan sing ngawit dina Selasa. Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat. Berarti dina raya, hari raya jatuh pada hari Jumat. Beli ngandel dicek tanggalannya. Tuh ngene ngitung ora kudu ndeleng tanggalan masih dibiak-biak bae, kesuwen. Lah bakal beli ngerti meneng sakane ga wis. Ya, aja melu komentar maning konene bati ruwede bae. Ya dadi Kang Islam islinya adalah keilmuan. Maka dari keilmuan kalau belum mampu ambil standar dasar dulu. Jadi ini susah ku standar dhuwur. Wong sembayang ku kudu ngerti ning syaratnya, kudu ngerti ning rukune, kudu tumaknina, kudu khusyuk. Ya tekan beli sembayange wis ape angel temen. Jadi standarnya dasar aja dulu, sing penting gelem sembayang. Semakin tinggi standar yang kamu terapkan nanti semakin susah. Duwe rabi standare dhuwur, kira sing ayu, anake wong sugih, ya nasabe jelas, agamanya kuat. Bareng sirane melarat blesak pisan mangsa nemu. Serok sampai tekang kapan beka? Ya kan? Lah ya iya. Jadi jangan nggone standar dasar bakal pengen duwe rabi. Standarnya apa? Sing penting wadon titik. Gelis beli dadine. Gelis sing penting wong wadon sembayange madhep ngulon wis alhamdulillah. Kok sih simpel temen terus kudu angel-angel. Tuh masa ya sembayang madhep. Lah ya kan kuayang lamun ning kono duwe rabi sembayange madhep ngetan, apa beli geger sembah segeran kidul. Oh rabine cek sembayange madhep ngetan ya kono. Jadi standarnya dasar dikit aja dhuwur dhuwur. Standar apa dhuwur, kita mau rabine kira-kira solehah, sing sembayang bae, sing ngaji bae, unggal dina wiridan maca Quran, puasane blilok kliwat, Senin Kemis jalan, ya kan, maca Qurane terus terusan. Hati-hati sampeyan duwe rabi model kaya kenen, blai uripe sro. Duh, istri solehah aja blai, ya blai. Blai ini lebanti bakal wong wadon sembayangnya beli pegot, wiridane terus-terusan, maca Quran yang teman-teman, blilok nglawan ning laki, dongane mustajab beli, mustajab beli. Sok hati-hati, laki ini modele sira, aduh, remek karo ukurane. Ngurabini dongane mandi begitu nesirane demenan maning rungun dengak, ya Allah, srok bakal beli jungkel. Blai beli istri soleha. Makanya bersyukur sira duwe rabi rada karepe dhewe. Lah ya kan beli mandi dongane kok. Nempel beli. Beli pirang balen disupatani setruk. Beli nempel-nempel. Napa? Karepe dewek. Makanya wis openana rabi kun semati-matine dewek bae wis. Alhamdulillah. Jadi standarnya jangan terlalu tinggi. Ya kan, ketika standar kita memasang itu terlalu tinggi, nanti malah susah. Makanya kita berharap bupati kita, wakil bupati aja nemen-nemen bener kah? Lu supaya apa? Luru penggantinya kok beli angel. Lah. Ya, bayangin pada waktu wafatnya Nabi Muhammad, putak beli ganti khalifah siapa? Kenapa? Karena Nabi Muhammad perfect banget, nggak ada kesalahan sedikit pun. Akhirnya luru pengganti ya uangnya. Maka rada karena PDW kan enak, luru pengganti ya gampang. Jadi ya bagaimana? Bisa aja kakian bagaimana? Ambil standar dasar dulu. Standarnya apa? Sing penting gelem ngelakoni. Alhamdulillah. Itu aja dulu. Sing penting gelem sujud maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bakal wis duwe keniatan kang bagus. Aja ngenteni kok grutung. Wih kaya kiyen kuwi wis duwe keniatan pengen syukuran, sing dikongkon kudu dudu pamonge, ora oli lagi pamonge memarek. Mamong anak buah wong segeran beratak gerutuk ora angka sun ora ndong ngolekin beli ora skeder maning bae iki. Jadi priben ya wis ya kenapa? Ya karena mengkonon ketika kamu sudah punya keniatan yang baik, kamu jangan pernah tunggu, segera laksanakan. Ya kan? Harus pengen sembahyang mangkat masjid. Oh cukun mikir yang arep sembahyang terawih ngreange masih kaya kenen sira. Masih mabok kesuwen. Bayang dikit. Orang sana bakal wong sembahyang kudu dadi wong bener dikit. Maboke mari, maine mari, terus dadi wong menan kesuwen, keburu mati sirane. Jadi bakal pengen sembahyang, wis kari krutuk be sembahyang. Ya tapi kan kudu ana niate jajal wis sing penting teka jampine rep sirep, jampine yang pujare wong ning ngarep sedakep krekep wis. Engkana ngadeg melu ngadeg, engkana rukuk melu rukuk. Lho kone ne priwe saja takon kone ini ana malaikat dhewe sing nyadek. Jadi ngeribut bae kenapa ora sah, ora diterima kaya arep bapak tuane dhewe sing arep nerima. Jadi asas dasarnya yang penting kamu jalankan. Wis semono bae wis cukup gawe iblis setan klenger kabeh. Duh, bisa aja Kang. Lah ya mengapa tidak? Mesirane wis ning masjid, apa beli klenger iblis? Lu kenapa? Ya biasanya kan perapatan seesan mau nek sirake. Tunggu digelati ning perapatane langka anane ning masjid lagi Allahu Akbar serok bakal beli klenger iblis ada. Batur yang hilang siji cah. Semaput beli iblis. Sampeyan wis bisa gawe semaput ning iblis wis hebat wah. Wis aja ngarep diterima hebat dikit, wis padu gelem nyungsep dikit. Daripada sampeyan disungsebaken kon ini. Lu kan ya karena memang sunatullah seperti itu. Ketika kamu secara sukarela tidak mau, suatu saat nanti Allah akan paksa dirimu untuk melakukan itu. Sampeyan beli gelem nyebut, akhirnya dipaksa ning Gusti Allah kongkon nyebut. Priwen sih carane Gusti Allah maksa yang kongkon nyebut? Ora angel, lagi motoran candak setire gebok ning kali serok beli nyebut. Begitu gebok, Allah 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 telat wis kegebur sirane ka. Nggak makane aja ngenteni Gusti Allah maksa. Lah, wis wayahe, wis saate, arep kapan elinge, arep kapan tobaté? Wong tambah dina sing arane menusa ku beli tambah rosa, tambah dina menusa ku beli tambah enom, tambah dina tambah tua, tambah tahun tambah tua, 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 arep mendi, Dek? Terus arep ngadira kenapa? Bakal wis tua, hebat, jagoan bengen lagi nom diwedeni ning wong, tatone gambar wacan, siapa sing beli meriang ngadepi? Tua jadi kucing bacane kasar. Oh, pedak-dak bedik-dik itu dibuka wis mengkeret lah, kasih wedi ka tato gambar naga kini jadi cacing sih. Anak putune takon, "Bapak tuh aja gambar apa aja kuno ning tangannya?" "Aku cacing," aja kuno. Ayo suruh bayangin, nggak ada yang kita andalkan. Lu kenapa? Kehidupan kula lan panjenengan sami tambah mana beli tambah kuat, tapi tambah don. Terus mau kemana? Tadi jangan wis ayu, wis wayahe, wis pantes sampean go pekitasi beku aja tua-tua kekaca bae. La ilaha illallah. Di bara aja pentelak-pentelik nguwong dirake menengah kader ketenger potongan-potongan kunku ora kudu didodok enak lah. Ya iya, makanya ayo kula lan panjenengan sami. Lah kenapa? Karena mengisi kemenangan kula lan panjenengan sami nggak ada kehebatan kalau sujud yang paling utama itu kita tinggalkan. Makanya mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala karo apa aja kang abale? Karo sujud. Karena dengan sujud itu engkau akan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas Gusti Allah ndawakan wasjud waqtarib. Sujuda engkau bakal keparek. Bareng sujud beli apa beli ketemu pengen keparek wae. Nembe sembayang rong dina, wiridan rong dina, mau bengi ditekani Nabi Muhammad gitu. Bareng kandane karo riang ya jelok pisan. Iya ta? Iya. Terus priwen? Anu Nabi Muhammad kene. Kune Nabi Muhammad laka pagawean temen sun nekani sira. Dia kenapa ya? Karena kadang-kadang ada wong sing anyar-anyaran, subhanallah. Makane kula lan panjenengan. Jadi standarnya standar dasar. Jadi yang kita ikuti wis aja melu kiai sing ado-ado, melune ya kiai segeran bae wis. Kadang-kadang gono ning segeran melune kiai anu, yo ngangger. Bahkan apa-apa kok kiai kene sing duntang. Ya beli. Lah ya iya, bapakne mati sing diundang kiai anak-anak. Ora angger kiai kene lebih maning sing anu kor. Ya kayak lebih segeran mau baik banget. Wong sapa bae pengen disuwargakaken kabeh. Yo nggal wong mati, sapa bae sing mati lebene takon baru panjenengan sami kang ngadir teng mriki saksenanan nggih niki mayit sae. Sae ya mau kono ya. Ning ati mah mendesel ora sira udah weruh bocah sing mati ki mabok bae yo ngangkat. Kini lebih ki priwen-priwenan ki. Ya tapi lebih segeran medudu MC. Dudu, ana ning kono lebih encakan MC. Donge dadi lebih, suara MC masih kegawa-gawa. Bayangin mbok geger jaka. Hadirin semuanya. Hari ini kita sudah menyaksikan kematian saudara kita yang satu ini. Siapakah dia? Mari kita sambut mayit kita yang satu ini. Yes, bakal encakan MC dadi lebih model kaya ngono. Tapi lebih syukuran ngono ya santun tapi nyesek ngomongnya ki. Sederek sedaya saksenana. Niki mayit kang ninggal puniki, niki mayit sae. Ya kono. Nggih, kono-kono. Apa beli keder malaikat ning kana? Sing mati ki mabok bae cah. Lebih niki maksa sampeyan setengah maksa beli pertanyaan kono. Kita maning korbannya. Ustaz, itu bagaimana sih ya kalau pelepasan mayit di Indramayu? Yang Sedermayu makonon ku bapak. Kalau pelepasan mayit di Indramayu kusing mati ini orang bener gak angker diomong saya. Itu bagaimana? Ya enggak bagaimana. Ya bukankah itu memanipulasi? Enggak. Lu kenapa? Di sini kehebatan jadi orang Islam. Apa? Urip bagus, mati bagus. Dasare aja kan, dasare donga sing diajarakan Kanjeng Nabi. Allahumma ja'alil hayata ziyadatan lana min kulli khair wa ja'alil mauta rahatan lana min kulli syar. Ya Allah, dadekaken uripe isun ki kanggo nambah amal bagus. Terus dadekaken matine isun kanggo ngandeg amal kang blesak. Jadi begitu bocah kiin mati, sukiki mabok beli. Beli. Kok mengkene main beli. Beli, gawe ruwet beli. Berarti saya mboten. Wis, tenang be, tak eloni waktu kini mah. Lah ya iya wis diwara lebih subhanallah. Ayo kadang-kadang kita nih dewek mikir kayak iya ha ka ora. Apa maning bahkan wong mati kape tetep ora kan ngomongnya kan. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah wa man zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz al'ana qad sirta min tabaqti sara udhkuril ahda alladhi kharajta min darid dunya ila tilka daril akhiratil khalida wa hiya syahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa annal jannata haq wa annan nara haq wa anna liqa Allahu li ahlil haqqi haq al'ana qad sirta min tabaqati sarra fa idza ja'aka malakani fala yurghibaka wa la yurhibaka fa innama huma khalqun min khalqillah. Iya masih apal lebih bengene kita nih. Iya kan? Ahli kubur sira benjang bakal ditekani malaikat loro. Aja melang, aja ndredeg, aja wedi, kader malaikat loro ku makhluke Gusti. Ya tegas banget kita kan mikirnya priwen lamun dheweke sing ditakoni ki lah. Ya tapi itu alhamdulillah. Jadi itu standar-standar dasar yang ada di dalam kehidupan kita. Makanya aja dhuwur-dhuwur ngangkat standar ya. Akhirnya gara-gara standar kita terlalu tinggi sehingga melihat orang-orang itu salah. Makanya standar dasar bae Kang makonon ya wis ora apa-apa. Itu enggak jadi masalah. Karena kula biasa ning kana bergaul karo wong awam. Wong sing nembe nglakoni salat. Jadi kula kudu akeh maklume. Jambe sembayang boro-boro ngerti. Nembe-nembe ngerti tempo sekian. Ngono sembayang macem-macem, wah subhanallah ana sing laporan Kang kita je ya jampe sembayang beli apal priwen je lamun ditaro ning ngarepan. Ketik gede-gede oli beli oli. Bareng ngetike nggo kertas HPS. Ora dilaminating maning, gletak bengkono. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabiro. Walhamdulillahi kasiro. Bareng bocah nom teka jagate ongkep cetek we kipas gua. Ya wis kini wassalam kini nganan Pak. Kertas subhanallah. Dijampine ku subhanallah subhanallah. Nah makane kula lan panjenengan sami. Jangan pasang standar terlalu tinggi. Dari mana aja kan? Nah makane baca cerita-cerita standar yang ada di dalam Al-Qur'an. Pemimpin ya wis gelem sembayang wis alhamdulillah. Lila kita bersyukur ning jagat Dermayu arep ana pemilihan sing dideleng ku agamane apa sembayang ta beli wis semono wis hebat kok wis aja ngarep bener-bener banget kaya Sayyidina Umar kok ya kan kaya Nabi Musa wis angel-angel ya kenapa ya karena umat sampeyan makanya kita mau ceplok bae hang waktu bapane sampeyan wong kuwi pada nurut. Waktu bapak tuane sampean santri-santri kuwi pada nurut. Kenapa dong bae sampean gen santri pada tukaran? Gitu mah jawabe ceplok bae niruan Sayyidina Ali. Lah apa? Waktu bapakne kita sing mimpin, santrine rombongane kita nurut-nurut. Waktu mbok tuane kita sing mimpin, santrine rombongane bapakne kita masih pada nurut-nurut. Donge yang sing mimpin, santrine kaya rainira kabeh. Ya kun kok nggo sangune Pak Wabub gak kenang. Nah apa dongnya pemimpin kin makane ya waktu kun sing mimpin anak buah kita rombongannya. Ya kan kono ora. Ya waktu payan anak buah kan Udin waktu kun ora nurut-nurut masih. Ya kan ya dongnya kin kun kabeh ruwet banget dadi. Ya jadi ya itulah kehidupan. Jadi cerita Quran, cerita Al-Quran itu adalah keilmuan, termasuk sejarah yang ada di dalam Al-Quran sendiri itu adalah keilmuan. Makanya seorang pemimpin itu harus belajar dari sejarah-sejarah kehidupan. Makane pemimpin ning desa diarani kuwu, maksude kudu weruh sejeroning wuwu. Wuwu segeran kidul kawite priwen, asale priwen, pola pemimpinnya seperti apa, yang dikembangkan awal-awalnya itu apa. Ketika spek segeran itu adalah pertanian, maka konsentrasikan kepada pertanian. Aja posisi pertanian pengennya industri pragat. Bermayu metu pabrik ora seneng ora apa. Loh kenapa? Karena pemikiran saya satu, secanggih apapun teknologi, sehebat apapun industri, tetap mereka masih butuh makan. Indramayu punya kapasitas itu. Bisa jadi Indramayu akan memimpin dunia pada saatnya nanti, memimpin Indonesia. Jelas beras Indonesia itu 65% berasal dari Indramayu. Serok Indramayu nek kekeh tahan. Aja ditokna, bakal beli kelaparan serok ukurannya. Nah iya, gelem tok-tokna asal presidennya sing Dermayu. Mungkin enggak? Sangat mungkin sekali. Mung durung tekan kono kan mikirnya kita nih. Orang sana bakal jadi wong tani ku ora hebat orang sana. Sehebat apapun program menteri, bakal wong tani ini beli gelem nandur arep ngomong apa, serok. Nah, ini bersyukur masih akeh wong gelem nandur. Maka kuwu segeran wis kader segeran tinumpuk paling upek-upekan iki banyu urusane geus ngait bengen. Makanya kenapa bakal jadi pamong kudu jeger-jeger kabeh urusannya karo banyu gawane golok kudu. Enggal tutupan bayar ya kuyongan. Wis kang tutu cerita lawas tutu cerita anyar cerita sing ngawit bengen. Ya bakal tinumpuk ributnya paling tutupan rasap. Ya apa long bapaknya kita nek kliwon sebengene. Lah iya wis bapak bengen dadi kliwon donge waya mantu kliwon maning dadine. Ya wis alhamdulillah yang namanya cerita itu berulang ulang. Makanya kaji sejarah dalam kehidupan kita ketika ingin memajukan kembali wilayah kita, maka telusuri struktur sejarahnya, struktur sungainya itu di mana, ya kan, kali gede ning ngendi, kali cilike ning ngendi, pengalapane sing ngendi, pembuangane ning ngendi, baru pertanian kita akan menjadi berjalan lebih baik. Kayak bocah nome, kita jangan pernah mengandalkan orang lain, jangan bergantung kepada orang lain. Segeran gua ake sarjana, kenapa nggak ada yang berpikir bagaimana menciptakan urea sendiri, menciptakan pupuk sendiri, menciptakan insektisida sendiri? Saya yakin mampu segeran, ya kan, cuma permasalahannya mau atau tidak. Kadang-kadang kula lan panjenengan sami untuk mengembangkan kehidupan itu nggak bisa kita sendirian, tapi dengan kebersamaan. Dan Islam nuntun kula lan panjenengan sami kongkon urip rukun runtut sauyunan, selamat dunia sampai tekang akhirat bebarengan. Aja pengen mancing suarga dewek-dewekan. Mana golongan sebelah pengen mancing suarga dewekan, golongan ki neraka kabeh. Neraka mekenen neraka terus mancing suarga dewekan, darani enak perang setekang kanan. Ana yang kangen kaya dlangok mlateni batu sih ora. Ya makane ayo bebarengan kula lan panjenengan sami seuyunan, ya kan. Muga-mugia ketika dalam seuyunane kula lan panjenengan sami nuju dateng ridhone Allah Subhanahu wa taala, yakin bakal dituntun, dibantun dening Allah Subhanahu wa taala teng dalan kang lurus, dalan kang den ridhoni maring Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Yen mas sampeyan omong terus-terus beli-belia kita mau sampun harapan wisan kin ki ora. Ya ya bok anu kang cerita sejarah segerane yang kokon ngundang maning. Ah, bakal cerita sejarah bedug suwe, mau sedina mangsa prakata kunku. Jadi aku mengundang maning konene. Ya resikone wong dadi kuwu mongko. Iya, tapi bakal ndeleng singaran mak durung kan ki. Durung apa aja? Yang cas nita. Cak telu. Nak loro 5 karo tak 7. Berarti 12. 12 tambah 4 16. 16 dibagi 6, 12 4. Ora duwe duit pegawune makin ki. Ya iya ya bakal luwih 4 ora duwe duit lah. Lah ya iya, sing ndi yang rumus makonon sira karane sampean tambahan karo tahun terus dibagi 6 bakal luwe 1, 3, 4, 5 wis mangsa gablek duit. Itu rumus, itu katon. Rabine sabarane kah? Yuhani 13 5 13 karo 7 20. Lah rabine sing lagi duwe duit ki. Pas rabine ki 24 dibagi 12 olie pas olie ku 24 jejak. Dadi wis sing sugih duit ku rabine berarti kan. Iya, ya keweruan jangan itu beron ana rumuse kaderka. Iya, ya kita bengikin di amplop 1 3 wis weru kita. Alhamdulillah. Dadi ya wis ayo kula lan panjenengan sami ridho donga maring Allah Subhanahu wa ta'ala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadza du'auna kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salamun qawlan min rabbir rahim wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi sirri wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Kurang langkung saking kula nyuwun agunginipun pangapunten. Billahil hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.